Wah. Yang mana botok kamu? Dari ngarepan. Enak. Botok kemangi. Wong zaman biyen. Botok kemangi campur teri campur apa iki, Bang? Antara Antara. Lha kan kayak papat ya. manane wong jarian. Panganane wong jarian jarene kan. Wis. Raimu ndek yo muntah. Tapi kan jujuk nganu golongane botok ngono kuwi. Geng Aku kok mencurigakan ini. Kok roh kan? Nah, Nyuri lagi dari mana? Interogasi. nemu bong dari mana? Jangan mencuri. Ini barang bukti betul loh. Agak ijo-ijo. iki barang enak ngono mesti Buat no. wis koplak. Ogone. Tekmu wae akeh lho tekku to. Lah iya. Nom. Aku golek mung iso ngono. Betul, ya.